Hukum enjing para rawa ingkang ngantermatan ugi tansah binaring nasihat dan kebahagiaan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula Reki Syarjala Maura minangka pambagi harjo badhe nglantarake pawarta ingkang perlu kagem kita sedaya. Para rawa ingkang ngantermatan pawarta ing dinten punika kapartama menibut mundur masyarakat ora masuk SKTM. Menteri Pendidikan lan Kebudayaan Muhadjir Effendi gumun marang pakartine wong sugih sing ngaku-ngaku melarat mung betekke supaya entuk pengeteng-eteng raga sekolah anake. Wong-wong mau melu royokan ngurus surat keterangan tidak mampu utawa SKTM. Miturut Muhadjir, bratas pemalsuan SKTM uga ora gampang awet gumantung cara mikirke pelaku. Muhadjir jaluk wong-wong mau ora bacutake pakartine dimen kualitas pendidikan sing saya unggul. Markas Besar Polri wiwit ngusut prakara ambrol balkon ing Tower Loro, Gedung Bursa Efek Indonesia BII Selasa 16 Januari. Katib Humas Mabes Polri Irjen Setyo Wasisto ngandharake petugas laboratorium forensik lagi ini diperiksa jagane balkon kasebut nganti ambrol. Kanggo goleki ana kesengajaan mau, polisi ngandhing ahli meteorologi lan analisis bangunan. Manajemen isin menelusuri genio para mahasiswa iku dijak munggah balkon sing ora kuat. Kapolisian nyelidiki kasus kemalingan ing omahe tilas Menteri Penerangan era Orde Baru Harmoko. Kedurjanaan iku dilaporke dening kerabate Harmoko. Harmoko dhewe lagi plesir menyang Jepang bareng lan keluargane rikala omahe dibobol maling. Polisi durung bisa mastiyake pira kerta ajine priasan lan duit sing ilang. Irwa uga ngandharake asile olah tempat kejadian perkara ora ditemui tanda-tanda pengrusakan lawang pager lan korining omah. Ing omah iku ora ana CCTV. Mula polisi budidaya nonton CCTV duweke tanggane Harmoko. Boten kraos pawarta-pawarta punika saged migunani kagem kita sedaya. Ugi kita tansah pinaringan kegiatan berkah lan sesrawungan. Matur suwun sanget dhumateng panjenengan sedaya ingkang sampun maringi kawigatosan.